Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing rek. Anggepane iki awakmu ngrungokno pas jam pelajaran basa Jawa. Dadine sugeng injing. Gak kroso banget rek awakmu wis padha kelas 12 semester loro. Sing jelas ing semester iki awakmu kabeh sinau basa Jawa gak genep 6 wulan rek. Amarga awakmu wis kelas 12. Ono ujian-ujian sing kudu awakmu rampungno. Sakwise kelas 12 iki awakmu pingin lanjut opo? Kuliah, kerja, opo rabi? Wah, sing jelas opo ae pilihanmu pastikno awakmu wis mikir keputusanmu mateng-mateng. Lan kudu didiskusikno marang wong tuwa lan kaluwarga. Ing kelas 12 semester loro iki ono loro bab sing bakalan kene pelajari rek. Yaiku bab drama lan seni pertunjukan. Wah, mulai kelas 10 kini wis padha sinau drama yo. Tapi mesti ono hal anyar sing bakalan kini sinaoni tentang drama. Saiki kene bahas bab 1 yo tentang drama. Ing bab drama iki kene bakalan sinau babagan drama modern lan tradisional. Sarta ngubah waca naratif dadi teks drama. Saiki coba jawaban pitakon ing ngisor iki. 1. Mulai kelas 10, 11 lan 12 awakmu wis sinau drama. Menurutmu drama sing wis kok lakoni iku kalebu drama tradisional opo modern? Jelasno alasanmu. 절대 네버. 재벌이라 하면 응당, 학교 앞까지 세단을 몰아 세간의 관심을 주목시켜. Kayak ngene iki lho Bu, jaman saiki iki wis gaul-gaul ngono lah nek ngomong-ngomong ki. Ora nganggo alus-alus ngono, Bu. Nuwun sewu. Kon pinter-pintermu dhewe. Aku goblok-goblokku dhewe masih gembulaku wong sembarang. Sing keloro. Sakwise ngamati loro video kuwi, coba jlentrehno apa sih bedane drama modern lan drama tradisional. Nomor 3. Ing kelas 10, 11 lan 12 awakmu wis tau dolan drama. Jlentrehno hal-hal apa wae sing iso dipelajari saka awakmu sinau lan mentasno drama kuwi. Awakmu kan wis tau pentas drama langsung, offline, lan digital, yaiku online. Nah, iku awakmu wis sinau opo ae rek teko dolan drama iku. Sing mbok pelajari ku opo ae? Opo gak ono fungsine apa ya apa menurutmu? Jelasno ya rek. Tapi lek gak ono fungsine iku koyoke ya ono lah rek. Kabeh hal iku pasti ono fungsi lan tujuane. Nah, dolen drama iki pasti ono fungsi lan tujuane. Coba awakmu jelasno.